Dusune? Dosone apa ploso ini? Ploso. Ploso sing nggo lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasa nesu. Ora nesu. Iki aku mau digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku sora cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe. Ya padha nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Kok modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modar kok siken no. Ya, matur nuwun, matur sembah nuwun karo waranggana saklorona. Ya. Sing wis kepareng mbuka ya kuwi ana ing adicara limbukan. Ya. Sowan menyang endi mak iki? Iki sowan menyang dusun Ploso. Giri pundi, Pak? Giri Tirta. Ya. Purwosari ngono, Mak. Iya. Ditimbali karo para pembanjane Bapak Duko sing nalika semana ya wektune rada nyerepek ning dilalah pas awake dhewe selo utawa nek panjenengane ya tak kira ya manut karo tanggali awake dhewe nok ya ngono ya mak sowan mrene sepisan ya kuwi merti dusun ya kaya adat saben nok pendak-pendak laladan kene iki mesti ngadani merti dusun ya merti dusun angka 2 tasakuran ya panjenengane Mbak Tustiana ya sing isih kelingan mburine tok. Putrane Pak Kecer apa sapa? Ya. Kowe iki wis tau ditimbali mrono kok lali. Lah witekno ora nimbali meneh kok. Iya. Ya sesuk tasakuran karo panjenengane Bapak Haji Subardi sing minangka dadi apa jenenge iki pendukung panjenengane Mbak Tustiana saengga sak mengko bisa minangka dadi wakil rakyat ana ing Kabupaten Gunung Kidul no matur sembah nuwun tanpa pindan karo masyarakat iya sing wis percaya karo panjenengane ya ming tak jaluk kanthi sanget panjenengane sing wis didukung luwih saka 10.000 swara ya kabeh mau banget sumendhe marang panjenengane Mbak Tustiana supaya aja ninggalake marang para pendukung-pendukunge apa sing dadi panyuwuning para masyarakat kuwi wajib dipenggalih lan wajib diudaneni ngono ya mak iya mergo akeh lho nok akeh nuwun sewu aku mung nyontokake ya akeh saiki kuwi nek lagi nyalon kuwi janjine kaya dara kekalangan ya ning kadang kala kok nek wis dadi janjine ora ditepati mung janji tinggal janji kuwi pirang-pirang nah aja nganti gawe kapitunaning para warga masyarakat sing wis kepareng ndukung marang panjenengane minangka jembataning para warga masyarakat nggone kepengin bangun desa, bangun dusun supaya iso lumantar tekan nggone para pemerintah kono. Mula aspirasi masyarakat iki wajib ditampung lan wajib diaturake dening para bapak-bapak sing lenggah ana ing dhuwur kono supaya dusun Ploso kene tetep maju ya lan lir ing sambikala ngono ya mak. Sing kaping 2 jenenge Mbah Bardi Mbah Wardi Mbah Pasapa mau sing paring pangandikan mau aku rada magreg atiku no sebab apa ana pangandikan sing muga-muga samunipun kita nimbali Kisena Nugraha kabeh tetanduran menika saged sae nuwun sewu kula menika sanes pupuk iya kula menika sanes pupuk lah iki nek ana pangendika kaya ngono kuwi tak luruske tak benerke ya mergo ana kapercayaning masyarakat sing isih tumemplek ya sing isih diandepi ya kuwi kepercayaning masyarakat nek wis merti dusun wis nanggap wayang engko dalange ketrima kuwi engko tandurane apik menika lepat ngono ya mak iya engko terus nek nanggap si A tandurane bar nanggap wayang elek terus dadi elek-elek ya ning nggo ngrapat piye nek dalange sing wingi aja wis pangan wereng liya ganti liyane lah
itu sing dijadi kambing hitam dalang. Ya, monggo kula menika namung menungsa lumrah. Kula menika namung ngaturaken pasugatan perkeliran sedalu natas. Tegesipun babar criyos wonten mriki, kula mboten dados sarana saenipun tetanduran. Mboten. Ning panjenengan lenggah sedalu menika monggo kejawi lenggah wungon nguncupaken asta nyuwun barokah ing Wang Widi mugi-mugi benjang menika tetanduranipun saged sae ora kok kula. Amin. Ngono ya Mak. Iya, kejaba saka kuwi uga disertani pambudidaya, aja ming donga tok. Donga tanpa pambudidaya muspra ora ana apa-apane, pambudidaya tanpa donga ya ora iso apik, ora iso barokah. Mula nek sakbari wayangan nandur tela ya digula wentah, aja mung ditancep ketok terus tinggal lunga. Anjuk ngapa meh ditancep ketok? Ora ana gunane, digula wentrah, ya, dipupuk, diupakara lan sak piturute, ya. Nandur kacang ya dipupuk, diupakara, dileni banyu lan sak piturute. Ha kuwi mesti bakale dadine apik. Ning nek duwe pedoman wis tancep kecep, wis nanggap wayang kok sorak tukul telane. Ha ngono kuwi salah, menika lepat. Ya, nyuwun pangapura ya, Mak. Iya. Dadi sing diwajibke ndonga berusaha iki ya masyarakat. Ya. Nah, pergelaran wayang ki mung minangka srana nggo ngumpliti adat budaya nek cara mbiyen bar rasulan nanggap ketoprak, nanggap jadilan, nanggap lan sak piturute wose budayane awake dhewe. Ya. Aku malah deg-degan nek Pak bapake ngau ngendika kaya ngono. Sasamune nanggap kisena benjang supados mugi-mugi sadaya langkung sae. Lah, besok aku mung kari nunggu kabar. Iya. Besok aku mesti dolan mrene kok no. Iya. Takon karo masyarakat kampung ben aja nganti ketara rupaku arep kacamata ngau topi. Pripun Pak tanenane? Wah, elek pun mboten mukul. Pingin nanggap sapa? Sena wis mun dalang mboten marisi niku wis. Nek lek gayeng-gayeng ning nggo tanduran elek. Lah niku. Sing wegah teng mriku niku lho. Iya ngono ya Mak. Iya. Dadi ayo padha barengan budidaya sareng-sareng. Semanten kathahipun para masyarakat ingkang rawuh menika nguncupaken asta nyuwun dhateng ngersanipun Gusti mugi-mugi barokah tumrap dusun ploso. Saya akeh sing ngucapake donga, Gusti saya prisa saya ndawahake barokah. Allahumma amin. Nah, ngoten nika. Monggo caping gunung diaturake. Yo, Mbak, sapa iki asmane sing pojok dhewe iki? Nggih, derek pitep mangan Mbak Yulimbuk. Nami kula Ridho Rohana. Oh, anake Roma Irama. Sanes. Oh, sanes. Putune. Ridho Rohana. Mula aku dikabari karo pengendangku, sindane tambahi Ridho. Ngoten niku wis langsung. Iya. Yo. Sampun, Bang. Wis ra slonto sing nang kono wis. Yo ngono. Iya. Saben bengi nyawa kona jenggleng. Lanjut Mbak Orisa. Yo. Yen memajang mong karo janur kuning lanjut jejere. Yo. Jere. Yo. Nek aku obah nek nganti dadi tuwen terus ngono. Mula aku trima meneng. Yo. Pacitan
Ya, jere panas. Panas udan Panas udan, udan panas aling-aling caping gunung. Kanca-kanca penabuh, yuk. Misoa caping gunung. Ya, nadyan wadon. Nadyan wadon sarta Inumane banyu bane. Yo lajengke Mbak Prastiwi dipun langgamaken terus kelebokke dandut kur ya nak. Yo monggo ya. Bintekke mlebu dangdut ya mak. Sokol bisa nyaman gunung desa ngedati raja Ae
diaturake ya caping gunung. Sing pamundhutane pirang-pirang ya nok. Ya, ki mau kabeh sinden wis dijajali kabeh suarane ya. Mula awak dhewe saiki gendhe. Eneng sing nyuwun sesideman, eneng sing nyuwun tembang kangen lan sak piturute diaturake nok. Mbaka siji sindene diaturi tindak mengarep ya. Jumeneng. Yo Mbak Orisa. Monggo Mbak Orisa. Tindak ngajeng laturi nyakal di purba. Mbak Orisa saking piyungan. Sugeng dalu ya. Wah. Lah iki mau Mbak Rido kok ora tok dawi ngadeg. Panggunge miring. Oh. Engko ndak doyong no. Ya, cukup sing cilik-cilik ngene iki. Gayana sing lemu-lemu nang pinggir engko ya kon ngadeg. Ah. Ayo Mbak Orisa nglagokke apa? Napa, Pak? Iki ana Pak pamundhutan sesideman tembang kangen ya tumantar HP iki mau diaturake ya. Sesideman ngono ya. Ya, sesideman diaturake. Slendro ya. Ya. Neno wiwitane. Monggo. Wiwitane. Rasah nyengko-nyengko, hamil muda. Oh. Pak. Oh, lagi hamil nom. Lagi. Pirang sasi no? 7 minggu. Hah? 7 minggu. 7 minggu? Nggih. 7 minggu berarti lemu gawe Ramadan wingi. Nggih, Pak. Kowe la edan kowe iki. Bulan suci kok malah. Iya. Ayo ben kok ya selane. Kan boten awan, Pak. Bengi nggih saged to. Oh iya, iya bener. Ning bulan suci kok malah do dienggo aneh-aneh lho. Lah mumpung prei to, Pak. Lah iya wong nek ora pas Ramadan nganti ora ana wektu prei bengi mayang ya awan nyambut gawe monggo bojomu ya nyambut gawe petuk ming sore ya bojomu arep nututi kowe wis adus dandan ya wis ra sida meneh nyatane ya iso ya nggih Pak berhasil ya Priya bagus bakale pendak bengi tok jak prihatin bayimu wis nek wedok dadi sinden nek lanang dodol bensin lho anu badhe penabuh maksude ya saurane ya dijangka supaya dadi seniman budayawan sing kondang kaloka ya amin ya jaluke ya ngono kuwi kang olah budaya neno sowan menyang kutha lho iki Pak Dandim penyanyi Bapak Letkol Infanteri Nopi Laksamana Armantyo SH nyuwun diganti Liwung no. Lah nek Liwung iso. Rasa kuwatir. Ya, engko diaturake. Bandara teras kayong-ayong Slendang kuning kang saking wukir ayo piye sing kono lenggah kabeh anggere ana wong ngadeg terus wah raine limbuk dadi bokong iya
Iya. Neno neno neno. Suara kurang permana Ning oasis ngungarum. Ya. Angungrum marang bendara. Angungrum marang bendara. Nenone Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. joget rasa ngoyo-ngoyo lho Sa. Ya, kandunganmu kuwi isih ringkih. Ya. 7 sasi iki kandungane isih ringkih, isih ringkih. 7 minggu, Pak. 7 minggu. Ya. 7 sasi tenan wis gede banget. 7 minggu iki isih ringkih nek ngubah banter-banter ndak mengko ora apik janine. Ya, nyambut gawe ya sak madya wae. So nek wis lahir terus dilebokke nggon kurungan jago kae, dinai potelot terus dinai apa-apa, bocah engko nyekel apa. Oh iya. Kaya anake Prastiwi kae. Sinden sing pojok kae. Nyekel napa, Pak? Nyekel jugil dadi maling saiki. Oh senengane. Iya. Jugil. Ya. Terus tresno sesidaman. luwe becik monggo luwe becik patek Neno liwat kinjang ing alisku rasa bae terakhir terus mlebu dangdut monggo Neno urip ana kutha gedhe
Awas. Kublak kutak, kublak kutak. Mbak nuwun. Ya, matur suwun. Mbak Orisa wis paring gungan. Ya, ngono ya, Mak. Iki mau ana pengumuman kagem warga Gunung Kidul no. Oh iya. Iki dasare sore mau wis diwiwiti mangayu bagyo hari jadi Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Kegiatane akeh banget reyok jatilan, ketoprak, campursari, wayang lan sak piturute. Ya. Sore mau wis diresmekke dimulai saka tanggal 18 Juni nganti 22 Juni ngalun-alun Gunung Kidul. Mula monggo Piyai Ploso kene arep kepareng nginggar-inggar penggalih mresani ning alun-alun Gunung Kidul. Lan sing menarik meneh, Gunung Kidul akan pecahkan rekor muri makan bakmi 5.500 porsi. Bakmi Jawa gratis pada hari Jumat tanggal 21 Juni 2019 mulai jam 19 waktu Indonesia bagian Barat. Oh iya. Wah, matur suwun, matur suwun. Rekor muri no iki mangan bakmi 5.500 porsi. Oh iya. Arep dipecahke rekor muri nang Gunung Kidul. Mula nek sing kepengin kepareng arep dahar mulai tanggal 21 Juni sing kepangen arep derek ya kuwi kudu gawe tenda ning kono wit 19 Juni. Iya. Mergane engko nek ora komanan, iya. Mergane wonge pirang-pirang akeh banget. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ayo, ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo, yo. Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Iya, Mbak Tatin. Ya. Nggih, sing dalu, Pak. Ya, sing dalu, Pak. Ya iki, lagine iki gedhe yoan. Ha iki soalé gedhe-gedhe gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih enten, Pak, isine. Ya ana, ya semono kok ora ana isine iki, Ndur. Ya.
Ayo kepareng ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok Pak, oh apa iki? Ya. Oh iya, cengkok Malangan dandang kula cengkok Malangan, dawah kuda nyungklang, nek iso aturna. Terus tembang kangen nek iso aturna. Ya kepareng. Milya aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmara. Ya, nek arep kepareng iso pilihan sing endi aku ora arep ngarani. Ya. Oh nggih. Nggih, gubuk asmara nggih. Watone tertib nggih. Lah iki ki wis tertib kok dadak tok tertib-tertibke. Lah anu Apa? enten sing AO enten. Ora apa-apa jeneng penonton, mula jenenge wong ndelok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya, Mak. Monggo. Nyingkar nyingkur Neno wiwitane nyingkar nyingkur. Wong pamirsa kae iki ora ngonekke kowe, kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Wong wae. Anu tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai, engko rak kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe-dhewe? Ah jejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara. Tembang kangen wae, gubuk asmara. Apik tembang kangen, apik wah kepecah kamu lho. Oke. Ameng perkara gendeng engko rak ya tekan liwong tekan tembang asmara nganti geger. Nggih, nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to. Hah? Ditulis. Ditulis ya dadak nganggo dhuwit, ayo. Ayo ora nganggo ora apa-apa. Ora nganggo ya ora dikeki, ya ora ngapal karo kowe wae. Iya. Lingsem yen mutan. Daleme ngendi iki? Kulon Praga no. Oh iya, mula rak bentuke kaya geblek lah. Ha iya. Nek gebleke kaya ngene apa ora ya apik banget. Wah, temonjo le mangan. Kaya geblek. Neno. Lelampahan kang Kulon Praga ya kondange geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Wah, ora tau njajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing Kulon Praga tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Anjena kae sing tok keke aku tempene kok tanpa kanil. Oh, berarti pas ora nganil nih kok, Pak. Nah, wis Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e.
Kok pritung piye? Lah nek aku ki dalange ben dina ngejak dhek ngekeki dhuwit, ya. Tak jak piye mesti mbayari, ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng keleng 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang we tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe nek aku dolan men ora mbayar. Iya. Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk piye wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambuning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi-ndi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkul mlocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Glo, iki kubis apa iwak? Miprate didelokke aku. Ala iwak ping dikeki kok. Kei sapa? Ning iwak kan wedhus ning dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Kok ngene dikeki? Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok mung. Ya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Ya. Ya, teruske. Tresna tulus nadyanengku buk asma apa ta? Aku ndandani kotak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak bleseke. Ya. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprek ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang kena dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep ndandani kotak sak karepku arep. Iya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sak karepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Don?
Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi Catin. Oh, ya esuk dibayar. Ya. Gubuk asmara ki nek nang kaset ki tuku 80 wae entuk gubuk asmara. Ya. Nah, selawe mawon. Sapa selawemu? Kowe. Kok ning kok selawemu tenah do dituku. Ya kowe. Ya. Tresna tulus. Nadyane Tak meneruske to. Buk. Ya ben kenara rampung-rampung lho, diganggu terus. Aku yang gumun ket mau ora rampung-rampung. Ming sak gubuk asmara kok suwi lho. Lah omong wae. Ah iya. Karang apa-apa nek disambi omong suwe. Ya. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Nek Ngerti napa? nah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ping piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki kuwi sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Yo. Oh iki ngapa oh? Rasa tok jelaske to. Kok tangane dadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku weruh lho. Ayo wis tresna tulus mana ayo. Rasa anggo kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Wah, senengane kok langsungan. Aku wis kagol. Iya weh. Ya wis sak langsung lagu wae. Nen apa kae? Lagune caire. Yang liwat aku kelingan. Nah, yo ora apa-apa rasa nggo tresna tulus. Yo. Yen liwat aku kelingan gebuk kae. Biyen Jajal nek piyai lemu ngene iki nek ndangdute engko disesekil joget piye ayo. Nek tak dudang. No. Nen kurang terus gembroblos kae. Iya. Nek carane tempe terus dirubung kanil. Ayo. Yo. Ah, sing bahas kanil wae. Ayo, ben ayo. Ora wis tak bahas. Ya. Pok. Yo. Napa wi pok. Suara kendang. Ngapa ya kowe? Masa suara kendang ngono? Ah nek kendang tak tungdang iki. nek hawa adem kendangane iki mlempem tak omong.
Ya ora meng kendang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono iki ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Wong Nek kene awane ra- adem. Yo. Terus ke. Catatan sajroning dipolo. Kursi kita. Ayo iki mengkari joget ki saiki ora usah perlu gerak cepat. Joget itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nenane gebang asmana. Iki wis apik. Ya ora cocok karo kendangane. Wis ben kono biayaan ya wis ben sing penting kowe ngene wis cukup. Kok nyewohke aku ora joget dunekke. Ayo wis terserah arep tak joget piye. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis ngangseni. Engko nek tiba ndandut seseke co. Siap. Iya, jebulno ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Ayo. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki ming sedengan kok. Iki ming mlaku 80. Sing ngendang ndase atos. Wih, aku iki karo pengiring kowe ngendas-daske kok. Ya ben wi wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep mateni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Iya. Aja dipateni dilangi tupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Ayo, mangga. Lan wae lho. Nenon. Aku kowe le mimiti nenone tatang. Ngono wis dadi kok. Iya. Ayo kebuan kowe saiki. Catatan sajroning ati. Yo. Andane Tim. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nononing nang. Berarti sing atos ora meng ndase sing ngendang. Heeh. Dalange bareng. Iki mau wis penak alon-alon kok jenengan tok ngono. Pakune modho.
Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku usuk Wis gak bali nang gone. Wis, oleh duit ta ra? Ra. Oh, pahit iki. Ora ana. Ya, iki ana wis engko nggo liwung saka Pak Dandim. Ya, engko sing jatah liwung entuk duit. Ha iya. 100. Ya nek sik nyanyi loro ya nyeket-nyeket. Ya. Sing monggo dibajutke. Monggo Mbak Elisa sak menika. Ya. Ngopo do keplok-keplok iki ngopo Pak iki ne? Ayo soalé seneng kowe maju ki seneng kok. Oh, tak kira ana manuke keplok kabeh. Sedeng dalu, bapak-bapak ibu-ibu. Dalu edian rame tenan niki kok tekan gendeng barang Pak penekan barangnya lho Pak. Halo Pak. Wah, nggih, manah-manah nggih Pak. Apa kok manah-manah ki? Hati-hati. Hati-hati basa Jawane mana. Kuwi aja tok basake ya. Hati-hati ya, hati-hati nek carane basa nek basa krama ngatos-atos, Pak. Dumeh ati basa Jawane manah terus manah-manah, Pak. Manah. Atos ki keras, emange ndase atos. Ora, aku ndase atos aku. Kae ora. Wah iya. Lah atos ki kan keras. Atos. Atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok artekke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Oh, atos si hati-hati. Ya, pokoke anggere basa Jawa ki diganti os. Ngono diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoke nganggo es dadi di Suparsan Wonosari ya, Wonosantun. Nah, oh, Wonosantun kene iki. Monggo bidal wonten mangke liwat wonten Imo Gintun. Imo Gintun. Imo Gintun iki ngendi ya? Ra retine? Imo Giri. Oh, Imo Giri basa krama iki. Nek arep dumugi pasar Karangkajon. Nah, pasar Karangkajon iki ngendi? Karangkajen. Oh, Karangkajen dari Karangkajon. Ora, tak apusi kok ya manut wae. Nggih, niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os Giri Tertos. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso. Ploso sing nggo lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasa nesu. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku saya cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, dindan cerdas-cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe Ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa kok tak openi no. Tak openi sak modarmu. Modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe ya modarku sikin no. Ya ora iso. Apa dume tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takon ku sapa sing sikian ya, Pak? Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Rapere. Medeg-degi ora. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun Ploso kene. Nggih, mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, regawe sumur. Ya, mugi-mugi kathah nggih doyone nggih. Doyone lancar nggih. Dados saged tandurane dadi apik-apik kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel. Yan pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebur jerone ra jamak-jamak. Ya. Oh ya kudu jero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyone pundi terus hidungani goleki. Wes kene iki. Bur. Nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Lha kowe dalange biasane canggih lho. Iki rapate canggih kok iki. Rapate canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya ngono ya.
Oke, nggih mungkin deh niki nderek mangayu bahagia nggih. Wah, iki penonton elok tenan. Iki mau streaming barang 9.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Yo arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng, tekan uwit-uwitan ngono kuwi Pak, nek di toko kene. Ya sing ati-ati, sing ning dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates, nggih. Ngatos ates kuwi. Ngatos atos, Pak. Yo nembang apa sa? Wau napa dandang gula ne Malangan ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang, ya Jawa Timur. Nggih, wah iki kathah. Wah, Bapak ya lho, Pak. Oleh joget mau kaya ula ya, Pak. Mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo, Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ra sekolah. Sesuke Rebo lho, Pak. Kok ora bobo ngono lho, Mas, nonton wayang. Wah, jan aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Nah, aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dik. Kok isih melek, kok mripate isih bening lho, kuwi luwih sopan. Mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi. Sapa kok isih mecicil matane mecicil ngopo Nek setan. kanca karo kanca ki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dik kok isih bening mripate ngono kok. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Ya ini isih mecicil matamu." Kuwi gara-gara kowe lho kuwi ngaku. Oh iya, mboten pareng nggih, Pak. Mboten pareng. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek. Sekolah. Oh, sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang, Pak elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sanggare Pak Seno. Pelit. Ayam cemang. Yarpa piyayi Sulawesi ning nembang cara ngendi wae iso. Ki mau tembangan cara Malang, ayam cemeng. Kang mubalnya putih. Nah, pinter mubalnya putih iki tegese piye? Mobal dasine putih. Das meneh. Mobile yo kan nek delok ning YouTube ae lho mobile ngono kuwi ana gambar genine ndase ngono. Mobile ki apa, Pak? Kene kowe takon aku. Mobile ki yo wis umop. Wah. Ha? Uplok. Uwoh. Kurup. Murup. Ndase murup nyala yo. Mado diblasukke kuwi malah. Simbok nganten mandeka Ya iki aku ora gawe-gawe lho, Sa. Salam kenal, Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gletak, sing gletak Mbak Elisa. Gletaki piye? Gletaki ya kowe. Ngene. Kowe iki gletaki kowe nglekar terus dipidak. Iya. Ya modar aku. Ha iya. Yo. Delima putih kali ini sudah lebih, Sa. 10.000 lebih. Wow, luar biasa rekor iki berarti nih. Heeh, wis. Ning Madiun wingi 2 nganti lho, Pak.
Ning Madiun 9.000-an. Ya. Iki 10.000. Hebat ki dalang 1001 malam dalang Aladin. Sik. Aku mau nek diarani dalang 1001 malam. Lah, Kaya wong ramal nomor. wah ramal nomor. Iki bukune 1001 malam. 1001 malam. Iya. Ya. Mandeka ya wang ayu Wah, jan suarane piyai manca luar Jawa kok iso. Ya ning kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit kae karo. Nyece senengane. Sing teko celeng, macan, kaya Tarsan. Kowe arep apik po Pak suarane ya seso taun-tangke celeng. Wis cilaka ta iki? Pemeng arep apik suarane kok disrangga celeng. Iya, terus ya. Tega temben gawe juane ngati godhong ahang gedang Neno. kumlawering jaga nepan boyong rawuh bidangan singo miruto tampar alit Kinar. kinaryo janjangan sapi timbang ana prangta gula Ya, didawake apa sa? jenang gula nggih Oh ya, jenah. Jenah gulel. jenang gula gelali Coba saiki tak ajari nek. gulali. Coba muni ya jenang ning logate Jawa, jenang. jenang Nang. Nah, jenang gula. gula jenang Rasa gula dilek gula. gula Nah, lone rasa dilek gula. gula Jan cangkeme elek kok jeneng. Wis yo, mangga. jenang gula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
sing wah jembuasan mengmuni sampun mah wis bola-bali tak ajari nang omah lho angger Lampung Cuk nah nyanyi tangan di depan dada terus mendak sampun matur nuwun seprene ya isih ya sampun matur cembek ya iso ora apa-apa kok ya engko ndak wektune selak ngoyak ya sing pungkasan diaturake engko bar kuwi disambung lakon sik ya nak ya apa liwung nak ya liwung diaturake monggo Mbak Ayu Mbak Rido ya goleke sing lemu-lemu terakhir sing menjadi leader yaitu Prastiwi oh iya ayo Pras ndak adem kowe wingi tak jak gerak awake ya namung sedakep wae engko adem ngerti-ngerti sesuk sore kerokan terus ra mangkat ayo piye iya ayo sing lemu-lemu iki ya Selasa bengak-bengok. Andel ora ya. Sinden bekas gali ya ngene. Iya. Monggo ya. Diaturake liwung ndak ngoyak wektune ya. Mbak Prastiwi tengah Mbak Prastiwi tengah. Nah. Sing dhuwur dhewe tengah. Iya. Sing dhuwur dhewe kok. Ya, mangga. Gadili wong atiku. Mangga, ya. Didadekke mak. Ya engko ndak celak wektune ngoyano. Ya, mangga, ya. Sabda Pandita. Ya, monggo lanjut, yuk. Sabda Pandita Do cekakan ki napa? Ra iso le joget. Ra iso. Aku iki rasan joget. Kon mengkretne terus taleni terus glundungke ngono. Yo, mangga. Ana dadi liwolatiku.
lanjut. Ya. Sabda sekali neng gane. nih Apa? duit tidak ora Nya. wah karo lali nek perkara duit Wong telu. Kula pundi, Pak? Aku iki dadi siji. Oke. ya aja bejane dhewe-dhewe Loh. Aku iki jeneng. Bareng dituk. Kowe iki karo kanca ya sing apik kok njur bojane dhewe-dhewe. kowe wis cilik ora ngerti duit Bisa cilik apa? Aku cilik banget malah drembo. aku cilik nak tuwa Salah ya ora. Wong muni malah muni aku cilik nek tuwa. Ah tuwa kok ora ditebaske. Men pangan codot. Wis. Ayo nak teruske dhisik critane ngger. Ya mak tak derekke. Tansah marmaring sukma. Sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati tan kausa manjemun gubit sanggar sarup Nana Gandaka capai mapan repat kepanasan iki Lurah Petruk kantong bolong semawana Lurah Bagong. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelemper tangga jiwa karo kembang jambu dipa nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Neng kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Peleperdaga Jiwa, sekar jambu dipa nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha.
Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Kulundra Brama bakti kula kunjuk, ya pitruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu Brama Karak. Wis kuno banget Ega aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brama Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika lha nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brama kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul bun-bun aku ping 3. Rasa kuwatir, Kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brama. Nek bapak nesu piye? Blogegku geguk sadulita. Lit. Mel. Indra karo Brama kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora? Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul penak awamu.
Yen mboten purun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung ngadus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Waduh. Lah ya mulih. Lho kok jare mulih pita? Wis wajib tak paneni kok mulih. Ora usah wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jane wis disebul ndase. Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ah jane wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedrewasan aku mati aku. Ah piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petruk, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu mburi iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyonaken pangapunten Petruk bali ora bali pripun
mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun ilmu lan perlem pertunggu jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modarne kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku isih cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane dengkulmu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja-aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok yo Petruk. Kancamu, Tru. Getarane. Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Lah kok ana tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi senengane. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kuda modar iki tak cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Ki lho ana buta teko truk.
nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Kayak serial TV lah. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun. Kaya aja wedi. Aja kowe leren nggonmu njaluk sekar kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala lan aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne.
Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki diwajibke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, seneng. Ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara nggih pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja kok diplintir padake gawe ntrontro. Woi, adalah wah kayanganmu Rahmat.